Sugeng dalu Papa Rudi Wis kelingan karo papa sik kelingan. Masih dong. Waduh kan lamu tak jumbo. Iya. Piye kabare seger waras? Alhamdulillah pangestune. Sehat. Sehat walafiat. Kelas pinten sak menika? Sak menika kula tasik kelas kalih badine minggah kelas 3 SMA. Heeh, aku lek munggah ya. Ya mesti munggah tok kok ya, sekolah pinter kok ya. Mengucapkan minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin Papa. Oke, sama-sama mohon maaf lahir dan Kok diajak ngomong batin. adabnya ke situ sih, kok nggak nyawang aku sih? Ini papa pakai semu. Karena papa ini di sini tidak hanya Rudi Gareng tapi menjadi limbuk dan cangik. Bahasa Inggrisnya cengek ya. Tapi kan Kamu biasanya harus tahu. adab ke sini. Ya nanti ada waktunya. Engko lek wayah madhep papa mesti madhep dhewe. Oh no. Oh iya ding, oh penak ya omongan ini malah penak ya. Lah, Wah, iya. mas aku nek kono ngedep ae kok ya. Piye seger waras sehat walafiat? Alhamdulillah Tindak rene sehat. jam pira budale kok omah? Saya tadi kesini Heeh. jam Wah, kowe iki nyelot gedhi kukumu kok coklat-coklat kuwi. merah ini merah. Oh, bukan iya coklat. mataku sing rada anu ki. Nyawang apa-apa malah kita anu. Tadi berangkat ke sini tadi sekitar jam 9. Oh, jam 9. Naik Ya. apa? Naik apa? Naik angkot. Angkot. Iya. Naik naik kok ya. Naik ki ning dhuwure angkot berarti. Iya, ya di atas angkot nanti. Metongkrong gitu. Iya, di tali. Oh, enggak kademen. Hubus-hubus. Wuhus-wuhus, Iya. angine banter banget. Iya. Pak Pak Sanjaya Sanjaya. meniku anu lho, Nduk. Menika srawunge piyantune luar biasa. Luar Jan biasa. Piantun Kediri. Ning Nggih. nyatane karo penggede-penggede padha tepung. Nggih, Pak Sanjaya kuwi wah konten number 1 niku. Lah iya. Anggere buka HP ngono wis sampai Metu. tekan dhuwur panggung batinku iki jane sapa ning dhuwur panggung. Lah kuwi sing kagungan dalem kok ya. Lah nggih niku kan wau kan mboten semerep niku wau. Kuwi jenenge piyantune Prasodo. Sederhana. Nah, ya jal kowe gelem ya kapan-kapan wewuh terus munggah ngene. Nyoteng dhewe. Ning nyatane panjenengan menjadi tulodo ing ngarsa sun tulodo ing madya mangun karsa tuturi handayani. Pokoke sukses selalu buat Sanjaya Group. Nah, Nggih. Sanjaya Group itu apa? itu wow lagi truk Pak Sanjaya Muat. pirang-pirang Apa? alat berat. Alat berat. Sampeyan pengen numpak bego ya. Sesuk karo papa. Numpak bego bareng-bareng balapan. Balapan kita kok aspalnya malah rakuan kok ya. Lah terus begonya ditaruh di mana? Loh ini lah ya di anu no dibersihkan no penyanyi kagungan gawe iki semua kendaraan armada kabeh dileh. Oh, gitu. Iya, iki kekompakane grup Sanjaya ngene iki diresiki bos yang gawe kabeh kendaraan singkirke. Oh, iya. Kayak kapan pas singkirne aku pas ning kene. Kulewu lho kok motorku kleru di sini. Kuwi nak aku mulai mlaku aku. Nah, nembang ya, Nduk. Nembang, Buat Pak Pak. Sanjaya, buat Mas Andri. Iki mau ana pundutan jane, ana Apa? pundutan. Ana apa ya? Kusuma Wijaya. Kuwi sing ndi ya? Oh, Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya sing ndi Nduk aku? Kusuma ning ati. Iya ta? Iya. Warano aku warano. Mah, mesti ya, Mah. Sing to. Ngarep dhewe. Kusuma ning ati. Warano aku, Ken. Mah, Kowe iki sinden gaul lho, kowe iki. lha sampean ki lu diwarai gak gelem meneng kok. Lah iya, Pak. Piye? Kusum. Kowe kalek ngono kowe ngeces kowe. Mau ayu-ayu wong ngiler kaya. Piye? Wong ngiler ki pinter, Pak. Wong ngono. Ya. Lah ya. Batenku layak sendur kan mau angge ngene ler. Nyapa nduk kok ngiler? Lah pinter kok. Kusuma Wijaya ya, Kusuma Wijaya. Tapi gini nggak dikasih lagu yang halus-halus Loh, dulu. iya, no, halus dhisik, no. Iya. Ojo nganti biar Kusuma Wijaya semua sik. orang itu tahu Pak. Kalau Tahu. Niken itu nggak hanya menyanyikan lagu yang zaman lagu. sekarang, tapi bisa Pak, sik to Pak. Iya. Kowe lagu lawas ya paham ngono lho. Lagu lawas, Lah lagu iya. nyinden ki iso Nyinden. karena Niken itu terjunnya itu dari Dari dunia dunia sinden. sinden. Kok mesti melok-melok ya? Aku memantapkan. Aku harus nyontoni cacah kayak ngono. Ngono Nah, api. Kita kasih pelok 5. Pelok 5. Nah ya pelok 5. Kok pelok 5 itu bahasa Indonesia lho dadi ning kok. Pelok 5. 5 pelok. Pelok gangsal. Sing ngeder menika lulusan isi Suro Menggolo. Surakarta ya. Menika ya Eskar. Podaraku papa ki ya Eskar. Oh. Ono sarjana kerawitan. Sarjana karaoke. Wes. Karaoke. Karo kowe ngono nalika semono kaya anak karo bapak nembang bawa Nggih, nggih, bawa. Niki kalih ngerepek nggih, Pak? Lah nyang apa to kok ora ngrepek ki oleh. Aku ki ndalang yang ngrepek kok ya. Wah ya bukune apa lho isine iki. Catetane iki. Niken lho bukune ngantek kaya ndut iki lho.
Niken lho sinden kondang bukune kaya ndut ki piye to kok. Angger dibuka londot, buka londot. Ini yang dinamakan pekerja keras. Oh ngono. Selalu dibuka berarti. Tidak pernah dibuka. Weh, jan. Awas yo mlaku rono kenek ning aja medun lho ya ning kono e. Nggih, Pak. Engko mlaku ning yagan-yagan wis malah keconyok rokok. Menengonang. Uhiha. Oh. Kan nanang anu, nanang melek lho. Nanang merem. Melek ora iso. Nanang anjuk. Sandinge pra melek to kuwi. Jenengane kuno kata-katane no jane alus, tapi kok nyeluwekit ngono. Ora, maksud tak dongake ben iso melek. Nanang niku nggih lulusan SH, Pak. Kuliah. Lulusan SH. Sarjana apa? Susah hidup. Oh, tak kira sarjana hukum kowe ngawur. Ora. Padha kan sing ngendake ya sarjana hukum. Jadi dadi sarjana sore ning hukuman. Dihukum bojone maksudnya. Ayo metu tak hukum kowe. Mengke Nanang diaturi minggah nggih, Pak? Oh iya, engko. Mas Nanang. Nanti sampe naik ya kalau udah bar wayangannya. Oke. Dek pengen ngedep ketuk sik. Sudah itu dimatikan saja rokoknya. Rokok itu moro-moro takok. Rokoknya tak pateni lho, iki tak bong iki tak pateni lho, tak bong iki. Iki lek ora tak bong urip mlaku rono-rono, mulane tak bong. Ngono lho. Ben mati. Ngono lho. Ben nesu. Papa ki yo ngene iki. Kae sing dipoto kadung aku mesam-mesem bae niken sing dipoto. Lah kadung aku ngomong nang ngene dipoto bae niken. Mong tak tunggu wangsulane Mong tak tunggu wangsulane walasa mring wak ingsun amung sira dadi jampi. Aku maksud tembang iki jare bingung aku. Amung sira dadi jampi, maksudnya mosok kancane dadekne jamu. Ya, maksudnya dialah menjadi obat. Obat. Iya, obat. Obat itu apa? Ya Obat. jamu kan penggantinya obat. Oh ngono, jadi obat. Sakit berarti, lagi sakit. Sing sakit sapa? Ning bawa ki sing sakit sapa? Gini loh, Pak. Piye? Seupanya, sesegonya. umpamanya ini diibaratkan Mas Gebi sama Mbak Andre. Kuale. Mas Andre sama Mbak Gebi, ngono. Debi. Mbak Gebi sama Mas Andre. Debi. Wis to bene sak karepku. Bocah ngayal tak. Seumpama kedua temanten ini, ya toh. Seumpanya sepanya, terus. Kok angeleran to dina iki ngomong. Loh, ora apa-apa ya seperti ini. Inilah kehidupan ngono. Dadi seumpama Mbak Devi. Aku lek kadung guyu no. Mbuh angeleran. Kowe kok lek ngompol lho, kowe kok. Mas angger guyu mesti teles kok ya. Iki guyu apa ya, Ran? Kowe iki mulakno ya, kowe kudu sering ngomelu papa ben iso guyu. Lho, wayangan ra wayangan pokok melu ngene rek ya. Tenan. Ya bangkrut aku. Heeh. Bangkrut piye wong njaluk apa-apa tak tukokne pokok duitmu dhewe. Pak aku njaluk motor ya ning duitmu tak tukokne. Aku ya wong penak to. Iki lho Pak, seumpamanya kedua temanten, pokoknya Mbak Debi, Mas Andre. Mbak Debi ditinggal karo Mas Andre kerja ning Lungadoh. Oh, kan kangen, itu kan sakit hatinya, kan kangen. Terus Mas Andre terus habis itu pulang, itu kan jadinya jamu. Dadi obat kangen kuwi mau. Heeh, jamune kangen kuwi mau. Iya, wis pokoke hooh ngono lah. Kok kangen kok dadi jamu iki. Lah kan sudah ketemu, sudah terobati. Dadi wong kangen ki kudu kepethuk. Nah. Iya. Terus tenan sinden milenial kok iki. Dehem barang ya anu. Watuk. Wong ngono. Lah Iki lho. HP ning golek teles aku. Iki lho. Ini yang punya gawe. Heeh.
yang punya gawe ini Pak San. Aja banter-banter idune nyiprat kabeh ki lho. Lah nggih niku niken. Kebloh iki. Pak Rudi kok ya ngerti lah aku kebloh. Jenengan kejem to Pak sampai tekan itu barang nyapa. Lah kebloh kan. Lek hoya-hoya ki lho. Akhire Lah mau kan nyekel mic lek kowe nyawer terus piye? Lah kula pegang nerian HP-ne terus kula hadep ning jenengan ngaten. Nyanyi sing penak sik tak sawer. Nah, ngono Pak Pokoke San nyawere penak sawerane los. Pak San ki ajane sinden bintang tamu. Dalange engko arep disawer kok rumah saku. Rumah saku lho. Paling-paling ora ngentekne pasir sakrit. Lah, tenan. Ya gelem. Kula disawer pasir ya gelem aku. Ya iya lho. Dikepure. Omahku urung dadi kok. Pak nganu Pak Dalang. Nggih. Ki lek golek sinden nyanti kok ayu-ayu men. Wah, niki tenan sinden iki. Tapi pun dilem Pak, lek dilem ayu sesuk aku ndak ono. Aku pengen Mbak Niken duet karo manten. Oh mangke. nggih, Oh, mangke nggih. mawon. Enggak iku mantene wedok ketokane ngantuk. Oh, sakniki, sakniki. Saniki. Oh. Nah, iki. Dan iki mboten dibacut nerian. Sik bawa ini bentek dulu. Cara wong mangan ben dintekne karo Niken. Iki HP-ne selak anu ya, selak Nggih. video terus ya. Gak iso mati soalnya iki. Pun mboten saya dipateni, Pak. Nanging aku mong manungsa marga raja ke jodoh pati lan pesti. Dong ora le. Dong ora. Iki aku nyoteng aku dhewe. Lah tak enteni Pak San ra nyoteng aku. Cinipta kangku ngoso Lagune napa niku Pak San nek duet? Anu nduk diselani putrane Pak San ya, Mas Manten apa Mbak Manten iki? Sampe delok nasi nyeluk Mbak Niken ku gelem. Mas Andri. Nggih. Ana iki bayare luwarang lho. kale Mbak Munggah, kale Le. Mbak ya Eman-eman. dua-duanya sini Maneman bayare larang ya to. sinten Pak San. Mbak Niken kan yo penyanyi kelas berat to. lho nggih mboten to Pak lek larang Pak Kelas berat. nggih lek Ya tak wae 1000 sampean gelem apa piye? Ayo, jal. Lah liyane ke 1000 yo gelem. Sampean yo. 1000 ya mah to Pak Ya 1000 dalah, repes berarti kan larang kelas berat berarti. lek 1000 ya mah nek 100 gelem Lah dalah. 100 saya garek dipingne Pak dipingne Iya. pira lek 1000 ya mah no Coba Mas sinten niku? Mas Andri. Tapi ngriki, Monggo, ngriki, monggo, ngriki. Mas Andri. Tung ning Kalimantan. Mas Andri bersama Bu Sanjaya. Oh, Nanti ibu. Bu Sanjaya nanti duet sama Pak Sanjaya. Ki nyawer iki, Tang. Nyawer iki. Nek kok gembul karo apa balik iki ya, Le. Sabar sih. Sediane ngadeg kabeh engko disawer, Tang. Wah iya. Dang. Aku yang tak ngadeg aku. Yo, oke. Mbok menawa oleh sawer. Pokoknya judulnya pakai ngeri. Oke no. Kene Mas Ngeri, Andri ngeri, kalian Mbak ngeri. Depi. Juga Bu Siti, Bu Sanjaya. Bu Yulaika, Bu Sanjaya. Nggih, Bu Julaika, nggih. Nah, ini Mas Andri. Mbak E digandeng, Mbak E endi Mbak E? Mas garwane nih, oh sing gandeng Ibu, sing gandeng Ibu. Wah. Nggih. Juga selamat malam Pak Wakapolres Kediri. Selamat menikmati dan selamat datang. Moga-moga berkah selalu, sehat selalu. Berkahi Pak Sanjaya leh kagungan kersa miwoho dauping Kang Putra. Amin. Pak Sanjaya menika anu nduk niken. nggih Menika piyantune Prasojo nek nonton ning viti-vitine sampean semua sudah tahu. Judulnya apa mengikuti. judulnya? Sampean pitiku tau lewat ya sampean gak beredar sampean. Ngeri. Ngeri Pak Sanjaya pare mesti liwat wi. Angger Oh. ngeri. Berarti sampean gak tau dolanan TikTok lah, sampean gak roh. Niken to? Ngertine duit tok. TikTok ora aruh, Facebook ora aruh. Wah, lah niki artis kok Pak. Artis ki ora perlu TikTok kan wis Lah, di dalah. TikTok dhewe. Oh alah niku to Pak, jenengan sing biasane lewat sogo alah ngeri niku to. Dan pokoknya Sing ibaratnya larangnya idealmu lah sini. Terus gak idealnya murah sini. Anu Pak San. Sebelum niki nembang, Nggih. kula mek arep takon kalian jenengan. Jenengan iki nek ndelok vitine kaya ngono kae. Pokok wong ngerti TikTok mesti roh Pak Sanjaya. Bar petuk Pak Prabowo, terus metuki kanca-kanca sopir-sopir ning Bungurasih. Kok yo sampean ngerti ae to. Nah, kula ya ngeri. Sapa-sapa diserawungi. Kok terus jenengan kok terus
kepilut nanggap wayang kayak terus nanggap kok ming Rudi Gareng. Lah iki lho. Monggo kula ming dalan kok Blitar. Lah iki. Weh kameramene. Nek kameramene kaya ngono. Asline disuwi-suwi dolor-loro ben gak nyanyi ya ini. Kok winter nikah nih politik deh gitu. Lah iya toh. Bah ngeden-ngedeni malahan. Pak. Lah adalah lak tenan. Oh kowe karo aku kudu selfie no kok ya. Nyapa to kok tekan Silvi bareng. Anu kula foto-foto ku lho apa ku lek ngarani. Mau otak-otak batune pecah. Mas aku. Nggih. Ini kan luar biasa. Aja medon-medon kaya. Halo Rian Pak, halo guys. Ngeri. Nah. Ring. Lah padahal iki nek Kediri iki enek percil, enek jog lutuk, jog litik. Nggih. Tak lebokne grup anak buahku yang dipilih panggah Niken Salindri. Wah, Niken. Wah, nggih to Mak sing dipilih. Pak. Oh, alah yo kok. Niken kok. Mbok yo percil apa sapa ngono. Lah nggih. Lah wayange kok dalange kok kula teng napa? Lah iku suara terbanyak ya, tak kon milih dalang sapa. Nek Blitar ya nek Telungagung iki dalang sak pirang-pirang. Wah kula kan rungokno suara. Sing saged dicicil jenengan kok nggere. Cicil bae iki wis pok ya. Nakmu barang wis tak gawa ya. Ditenono sesuk. Dicicil maksudnya ki isu awan sore bengi. Nah, ngono Pak Sanjaya iki luar biasa. Drepre Sanjaya sing HP-ne apik ndang melok nyuting. Engko sing syutingane apik tak ngene TikTok. Iki Mbak Niken iki bayare pasir pirang rit akeh lho iki. Nek 20 rit punjul luweh ra gelem ya. Kok 20 ya. Cara 10 rit gelem paling kirime nang Jakarta paling. Nek kirime Kediri gak doyan. Nek kirime Jakarta kan pasirnya regane rada larang. Rada larang. Niki napa Mas Andre sama Mbak Debbie nyuwun lagu Sinarengan. Sinarengan. Oke. Mas Andre kersane nyanyi nadane cowok. Video matikan dulu terus dinyalakan lagi, start dari awal. Nah, lagune Sinarengan Pak Sanjaya. Nggih. Menika pundutanipun Kang Putra Mas Andre. Coba digawek nih, Gus. Jogete sing paling penak jare saweran luwih akeh. Iya. Yo iki Bro, melok nilai sing penak sidi engko disawer sing ketoke plonga-plongo gak enek saweran. Aku tak melu biji ben sawer aku akeh. Biji, kalau api tak wene aku tak sahi. Nggak diaturke tembange Sinarengan bersama Sanjaya. Aku tak nonton Mbak Sendur. Oke, buat Mas Andri, selamat hidup baru, semoga berbahagia selalu selamanya. Pak Sanjaya sukses selalu, berkah selalu. Oke. Aku hormatono. Sinarengan. Kowe cah cilik dilarang ning isor. Nggih. Kowe tak uncali mbok ideki cah cilik engko. Mesake, sing cilik rada nyisih. Nah, iki sak lagu tok tak ramekne, sak lagu tok. Ki Bu Sanjaya nyawer dhewe, Pak Sanjaya nyawer dhewe. Bar niki lagune napa Pak San? Nggih. Lagune napa bar niki? Andre. Mas Andri. Oh. Mas Andri lagune. Lagune sampeyan nggih joget ora kenek makane aku mau nyawer plonga-plongo tok. Lagune sing rada anu. Nek lagune Andre aku iso joget. Lagune Mbak Niken lagune wong sepuh-sepuh kuwi ya. Kuwi niken. Kok sing nyuwun niki wae Mas Andre Yo bener sayang, tapi maksudku yo pas lagune wong tuwek we. Lah lagune penak pas aja aku ngeri lho. Ngeri ngene. Ngeri. Lah batin niken tak salah kok nyelot tuwek. Aku lagu sepuh iki. Apa to, Pak? Lagu sepuh. Sik, kursine kuwi pindahan tulung. Nah, sak lagu tok ngubar balekno neh, Teng. nah nggih. Nggih, arep bagi rezeki, bagi rezeki. Kuwi deg-degan engko. Manut Andre, sak lagu tok Andre. Gas le. Nah, iki Mas Andri. Iki 3000, Bu Sanjaya 3000. Entekne Bu 6000, ayo. Anu ae, Pak. Lagune lah Mas Andre ki. Sampeyan urusono iki aku tak ngurusi wong-wong lho. Nyuwun dumes to. Lah dumes iki kan Kekalemen. rada kekalemen. Apa, Nduk? Lha apa? Pe apa? Pek piye to? Apa? Lagune ngoten lho, Pak. Ya mene tak jar-jarne malah ngeder-ngedeni to. Lah, Maksudnya apik-apik. Lagu pek-pekan ngene. Niku apik-apik Pak maksudnya. Pe apa? Pian sungguh Ki, delok tatu nggih, Dri? mempesona. Masuk gak iso gak sampean tatu iki. Oh, tatu. Ya wis lagune wong tuwek lho, Pak. Dijajal lek Tatu kena iki. joget yo diterusne sawer, tapi lek gak kena joget berarti mandek nah. Golek liyane ngono lho. Tatu, Nduk. Jenengane, Tatu, ora tatu niki. Sak lagu tok 6 juta lho iki. Lho, mengke mboten saged jogeti malah ndak sida nyawer neh. Lho, Tatu. sing jelas sih sing Pak Sanjaya kira iso joget. Nah, nyuwun tatu. Tatu iki piye, Mas? Tatu, atu tayang ibu gitu. Mas sepurane yo gak usah idek-idekan. Nggih. Engko Keplak-keplakan enek wong mawon. sepuh njupuk dhuwit mbok idek aja. Aku kok nambakne.
Oke, Kuwi nek sip. gareng nang kono bahaya wi. Kuwi jenenge gareng wi. Ya rada ngene wi. Wah, lu kembar Hati-hati aku. we, bahaya lho. Sampeyan aja nyedek kuwi lho, bahaya lho. Kembar aku. Kuwi gareng wi ya. Mas Agus. Sapira? Sepira Gus. Jeng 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 jeng. Iki 6 juta ya rumah tangga sak lagu tok. Mian. Alhamdulillah. Bar ngono medun, marine sampean kok. Oke. Ya, Dok. Iki Cowok. tak omongi lho ya, Nggih, duit Pak. iki dilebokne sing lebokne Busa Jaya kok. Astagfirullahaladzim, Pak. Sing lebokne Busa Jaya kok. Ya coba nutup, Pak. Iki. Ya Allah, Ya terserah. Kan Penjaga sopan lho. telepon. Lebok ke ATM. Bu, dipraktekne Bu jajal Bu. Eh, Padha wedok ora apa-apa, lek pas aja sing lebokne gak oleh. Ya Allah, Dipraktekne cok Bu. kayak ledek kayak gitu. Ya Allah, Pak. Bu keribu. Bu malem ngene lho Bu. Biyen tok iki. aku pengen Jimo. Ora kena ora kena praktekne ya kena langsung disaut ngene Bro. Keri. Saut langsung. Yo, tatu. Padahal percobaan dikai Busa Jaya langsung didelep-delep ngene. Oke, ayo ndang digas. Ya, Gus. Ini perjanjian ya, lebokne tangannya menang kabeh. Aja to, Pak. Loh, ngapain lebokne Busa Jaya kok? Aja, Pak. Padha wedoke. Lah engko lak wayahe sampean. Yo tak lebokne Waduh, tangannya menang ae. nek kula los lanang. Ceritane Krisna nalika mbiyen takut nang kowe. Oke.